kaya ngene iki. Kakak beradik ki lho. Iki ngomong apa tukaran ya? Ngomong apa tukaran? Kok ngomong kok kaya ngono? Ki ibuke kucing anak moci. Lho, ya. Kuwi dipanggal diparani gre ae wisan. Heeh. Diparani kuwi silite wis ndewek lho. Wah, ya. Ning dibojo niki. Wah. Wis duwek-duwek wis silite san. Mintul. Anak moci 1 2 loh. Lah api toh gojekan loh. Ini mau yang 2 mana yang 2? Wes pokoknya seneng loh. Kebun binatang. Sementara neng jarene iki nang kebun binatang kucing. Kebun binatang kucing. Wah, lho kuwi apa lho? Kene. Yo, pulang yo apa sore lho? Mau magrib yo. Iya kene, Bos. Dawi. Tul. Tul, ayo Tul. Mindul, pulang. Adik ajak pulang Tul. Tuh kan nggak kono. Mindul. Delan, Bu. Wis to, pokoke asik iki sing arepe diingu dhewe, engko sing liyane terserah. Mau ambil boleh. Boleh nang miri gede. Miri gede ada. Oleh ayo, siapa sing mau gabung. Pokoknya bangga seneng kok ternyata. Kalau sing yang lain kayak wow. Kayak Mbak Yune kayak di mau. Wah, gak kelihatan. Mbak mumet nongko Mbak. Mbak Sari mumet loh. Kuwi sing sing suka mimi ya kuwi ya Mbak. Niki lho. Oh kuwi. Sampeyan nyoba pilih sing kuwi. Iki sing manut, Pak. Oh, manut piye? Maksudnya manut piye, Ndek? Ya dijak tos ngono kuwi sikile diunggahne. Ya.